Assalamualaikum dulurku kabeh. Saiki aku ana ning Pule, Lur. Lah wingi ana sing komen nekne Pule ning Pem Pule apa Tayu Kulon niku ana bakso sing murah pol, rapakat. Munine sih 7000. 7000 tenan apa ora ya? Ayolah. Langsung ae rono ya. Mriki setunggal, Bu. Kula lebetke YouTube nggih. Nggih. Ya mbekan Bu Nesadian. Eh mboten kali bapake yen Bu Mato. Oh, nggih. Daleme pundi? Kula mriki ya. Pule. Pule. Nggih. Nek bika jam pinten, Bu? Jam 3. Jam 3 sonten ngantos dalu. Jam 9. Ngantos jam3 tahun, mas. Ini yang berikin apa asalnya yang berikin pun 3 tahun gitu. Wonten pangsit ya? Berikin. Ini mata suun. Bahasanya wis nyosor kene paringi sos. Iki Jumat pagi. Sore-sore mandang sih. Panas. Sebuah pis dan buatan kados ini corona nih oleh marai tapi akhirnya wes randok lekan wes randok tambah melewong iya bu tambah melewong tambah ne kena ini tambah TV wau ah. Eh, nang Indonesia nggih nambah terus, Bu. TV nambah terus. Maksudnya nang pani ya, Bu. Awak iki ora tambah, nang ngado-ado, Bu. Cedak-cedak wae. Nang kono-kono wis lah. Sing penting pati aman. Ah,
Pani jadi aman lah. Cuma ini ono berbaro pani mam. Tapi kira kira tu okey lah. Kira pun anu buka bawa. Yang pasti waktu rame pun. Jadi nak orang ono pani mam yo mungkin nak pani kira tu kuning ya. Iya. Nyatane bodo niku lho tenan. Terus ya. Aman lho. Anu, Bu, teh hangat. Panas ya, rada panas ya, Bu. Tak kayak berdagang di cilik. Wah, berdagang di kedelarian. Terus rata ke piye? Oh, anak desa ya rantok. Pengen mulai, Jakarta lah di sini makan apa orang kerja? Gimana lah? Yang bocor kamu kan tuh be kembali sejak ke bawah ya mana? Malah yang rantau metu bu kerja be? Iya. Dia termasuk lagi lama. Lu kerja lara tempe kua. Tengah Malaysia. Tempe kua be. Mungkin pulau jalan mungkin saya bu. Eh buat tuh watok-watok di bawah sange. Selat nganu apa-apa kok nganu no, tapi biasa tapi nganu kok di amano kok dijabu sampe bos-bos ini udah dijabu di bos tapi saya buat nonton nganu koro untuk aman gitu kok kita ETVP gak buat nonton Malaysia buat nonton saatnya di kita Prancis kayak gini Eropa di anyar Eropa terus kayak gini maksudnya nak nongkene kok ana bune ya sithik ana lho. Ya wingi juwono jare kale tiga jumatan iku. Iki terus bari mboten ana jumatan abene sejua. Nek kene juwono po. Repot sak donya. Nek sejuan ge takdir ilahi no mau. Sing rahasia ilahi no mau. Ini repot aneh, gawe iki terus sedih. Iki wong kene sing hitungane tayu, jarang sing bojo lho. Tapi iki kula sing bojo. Liyane nggih jarang sing bojo. Nggih, utuk jarang. Dis muda standar lagi. Gua kelas sampun. Bakso rasan. Nggih, bakso rasan. 7.000. Mit. Ya lur iki mau wis bar makan bakso, panggone ana ning pom Punden Rejo utawa Tayu Kulon pokoke. Pom sing Tayu Kulon kuwi lho, ana pertelon pom kuwi panggone ning kono. Iku bukane jam 3 sampai jam 9 nek ora jam 10. Yo, iku mau. Yo regane murah pol lur, Rp7.000 marek disini akeh ana pangsite. Aku nyuwun tulung ya lur nek kowe duwe nggon sing kepenak, sing apik, tulisen ning kolom komentar. Mengko tak wacane. Terus nek kowe iso ngancani yo, oke lah. Kontak bae aku ya. Matur suwun wis nonton videoku, mugi-mugi ana manfaate ya lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.